Rene tak kandhani ketemu maneh karo aku Ibu Emi Sudarwati saka TPM Kinanti Purna, Bojonegoro, Jawa Timur. Ing kalodhangan iki aku arep maca salah sijining dongeng saka buku Sinau Karakter Lumantar Dongeng. Sing arep tak waca yaiku Kanthi Irah-irahan Cici Cacing Pengin Miber. Ing sangisore wit kang rembuyung, saben esuk Cici Cacing metu saka lemah bebarengan sedulur kandhung, Caca lan Cica. Cicai ibune Cacing mau seneng banget ndeleng anak-anake iku wis wiwit gedhe tur lucu-lucu. Cicai ngancani golek pangan sisa oncékan kulit kentang, apel, gedhang lan buah-buahan liyane. Sabubare mangan, Caca lan Cica dolanan godhong-godhongan. Dene Cici ngrewangi ibune nyimpen panganan ing omah kanggo cadangan. Nalika Caca lan Cica lagi dolanan, ujug-ujug ana manuk koko kacer kang miber cedhak. Dheweke nembang kanthi swara endah banget. Caca lan Cica njumblak, mongkok lan nyedak. Banjur mesem lan nyopo koko kacer kanthi grapyak semanak. Anak-anak cacing lan manuk kacer dolanan bebarengan. Pirang-pirang jam sawise iku Koko njaluk miber, Koko ngajak miber. Dheweke nggawa Caca lan Cica ing jujuke. Satekane ing dhuwur langit, Koko mangan awake Caca lan Cica nganti entek. Saka ngisor, Cici lan ibune mung bisa ndeleng kanthi sedih. "Ibu, saumpama kula saged miber, mesti saged nulungi adik-adik. Saking galakipun Koko kacer. Kula nyuwun pangapunten, Bu. Mboten saged nyaki adik-adik." Cici nangis. "Yo wis to, Ci, aja nemen-nemen olehmu nangisi patine adik-adikmu. Urip lan pati mono kuasane Gusti. Kita dongakake Caca lan Cica supaya seneng ing alam liya," bujuke ibune. "Cici rumangsa tanpa guna, Bu. Saumpami kula saged miber, meski saged nututi Koko kacer lan nulungi Caca lan Cica." Cici nangis terus. Wiwit dina iku saben dina Cici sinau miber, usaha sak kuwate supaya bisa nglawan yen Koko kacer teka maneh. Nanging dheweke rinipta dening Gusti Allah minangka cacing kang urip ing lemah. Kuwi ora ateges uripe tanpa guna. Cacing kuwi akeh banget gunane, utamane bisa ngrewangi nyuburake lemah. Mangkono cerita Kanthi Irah-irahan Cici Cacing Pengin Miber saka buku Sinau Karakter Lumantar Dongeng. Matur nuwun kanthi kawigatosanipun, nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan. Mangke kepanggih malih ing cerita-cerita salajengipun.